Nek gak temu ditinggal ae. Iki lho kok temu apa ora? Ora temu lho Mbak Yu. Goleki apa? Kalunge ilang. Piye iki jane kalunge diilang nek iki lho. Piye Mbak? Kulali kalunge mbok gadekne. Mau kita tekene lho piye Mbak? Lah kok ora enek saiki? Sampeyan iki pripun to Ndara Putri? Kudune lak ya kados mbak-mbake sampeyan iku. Kedahe nek adus teng sendane iku sing ati-ati. Sik. Kalung sing ilang. Mas. Aku ki wedok Mas. Oh, sorry. Dandan opo? Mbun. Mban. Sik to, tak kok dadi mban. Mban iku kudune ya sanggulan. Lah iki kok anu mban kok Korea kok. Iki mban apa sanju? Kok cah Kediri kae lho. Ya mban to. Dadi mban ya. Anane klambine iki. Enake iki tok lho, Pak. Mau lo tak gawe malah pakaiane Anoman. Bareng lho kok telu akhirnya tak walik lagi sedeng, Pak. Wis, ora apa-apa. Iki mban. Benang merah. Ceritane iki anu to, Pak. Mariadus. Ora ngenteni aku to, Pak. Biasa niki arek-arek iki sing bolot aku lho, Pak. Tak grosok iki. Kok ya mesti golek kesempatan. Lah ya padha wedoke iki lah ya anu momonganku. Wis biasa ning gone anu apa ki? Kadipaten yo biasa sing ngurusi aku kabeh. Ono Kadipaten Banjaranom. Heeh. Wis benang merah saiki. Oke. Iki mari adus, kelangan ditinggal balik karo dulur-dulure. Siap. Yo. Piye to? Piye iki piye Mbak? Nek kok diseneni Rama. Aku kok lagi diseneni Rama piye piye? Ora, bapak ora mungkin nyeneni. Tak le biyo ning mburi. Bapak sik nunggoni siwa kok, Nduk. Bapak sapa? Lah iki sing siji Rama ngene bapak. Sing bener sing ndi? Rama. Nah, Sampeyan iki piye lho jane ndak krungu pape kabeh ngomong Rama kok bapak. ya nggih mboten ngaten anu Ndara Putri. Nek sing iki jeneng Iki Widowati. Widowati. Sing sampean sinten? Wido Asih. asik. Wido Asih iki. Widosari. Widosari. Wido ningsih. Wido Ningsih. Wido arum. Wido Arum. Ah.